Coba di. Apa? Iki ono don. Kita sekolah mana? TK mana? Kira-kira iki isine apa? Ayo aku sing nulis wis, aku sing nebak. Ayo, nyalon kamera. Apa ayo? Konten. Wah, masuk ya? Oke. Oke, tak tulis yo. Konten. Nah, yes. Iki sing pertama konten. Sing kedua apa? Kontes. Kok pinter kan di? Waduh. Kon. Ya, lah iki sing ketiga iki ayo. Dieling-eling apa kira-kira iki ayo? Aku sing nulis wis. Apa ayo? Kondom. Apa? Apa? Kondom. Apa itu? Mbok apa kan? Itu sono kondom mulai. Oh iya, terus. Kari telu di, kari telu. Iki ede gitu. Apa ayo? Konyol. Konyol kantor. Ketno. Apa? Kantor yo. Masuk ah. Yo. Kantor. Oh, iya ta masuk ta? Iya, iya benar. Kantor. Apa? Kantor. Lona kamera. Kantor, guys. Kantor, guys. Eh, sekali loro. Ayo, ayo, ayo. Ayo, Di. Terakhir. Ayo, ayo. Apa? Ayo, kastol. Apa, Di? Kastol. Apa kastol? Ya, lem. Oh, iya, iya, iya. Kastol. Wes, terakhir, terakhir, terakhir. Ayo, ono tol itu. Ojo-ojo muni sing jorok lho. Di. Pentol. Iya. Masuk. Masuk yo. Masuk. Iya ta? Heeh. Lah kamera. Terakhir pentol. Oleh pentol kan. Pentol. Wis. Apa pentole? Anu rasa tiga yo, tak kaya nang sapa. Nang anu, nang Mbak Putri. Sing ono anu ning hatiku. Mbak Putri, pentak kaya pentol yo. Gede lo Mbak Putri. Pentole. Tak isi hatiku Mbak Putri. Gelem Mbak Putri. Terima kasih Mbak Putri ya. Sampai jumpa. Sampai jumpa Mbak Putri. Dadah.